Bismillahirrahmanirrahim. Afaman kana mu'minan kaman kana fasiqan. Afaman kana mu'minan kaman kana fasiqan la yastawun. Ammal ladzina amanu wa 'amilus sholihati falahum jannatul ma'wa nuzulan bima kanu ya'malun. Wa ammal ladzina fasaqu fama'wahumun nar. Kullama aradu ay yakhruju minha u'idu fiha wa qila lahum dzuqu 'adzaban nar. Dzuqu 'adzaban nar alladzi kuntum bihi tukadzibun. Afaman kana, afaman ana ta utahe wong. Wong sapa wae, kana kang ana sapa man. Ana iku mukminan, iku wong sing mukmin, sing percaya kebenarane Allah lan Rasul. Iku kaman kaya dene wong kana kang ana sapa man fasikon, iku wong sing fasik utawa wong sing kafir. Assalamualaikum warahmatullahi. Apa man ana ta wong kana kang ana sapa man iku mukminan mukmin. Manane mukmin ku benerno apa sing digawa Allah lan Rasul. Iku kaman kaya dene wong kana kang ana sapa man iku fasikon, iku fasik utawi kafir. La yastawun, ora padha sapa wong mukmin lan wong fasik. Ail mukminun atekse pira-pira mukmin wal fasiqun lan pira-pira fasik. Ammal ladzina amanu anapun te wong sing iman wa amilul lan nglakoni sapa alladzina as-solihati ing pira-pira amal saleh. Wong iman lan nglakoni amal saleh falahu mongko iku berhak, mongko iku kedue alladzina amanu jannatul ma'wa entuk swarga kang dadi panggonane, entuk swarga-swarga kang dadi nggon panggonane. Nuzulan tur hale tumurun. Hale dadi sogatan, hale dadi penghormatan. Dua ti maknane nuzul iku ma perkara yu adu kang den sogatno apa ma, kang disuguhno apa ma lidulfi krana tamu. Dimas sebab perkara kanu kang ana sapa ngake ya malu nang lakoni sapa ngake. Wa amal ladina anapun dewa ngake fasaku kang padha fasik sapa ladina. Fasik ku maknane fasik. Temriki fasik bil kufri fasik lawan kafiran. Ini kapal loh, kalau kados ngaji kalau wingi, mau yang fasik disebut Quran kok ahli neraka, buatan kok fasiknya sampean buat ini fasik ringan nih, fasik medium nih, fasik sing ahli neraka bil kufri, buat takfir, wah apa loh, mau yang fasik kok ahli neraka, mana mau fasik kekafiran, lan fasik gorono awalan apa, enak fasik kaya sampean bodoh nih, wah enteng, kalau kira suarga ejek mlebu, tak kok pager sih nama. Berbuki araf nggih kecantol-cantol. Mbok jongkrono sithik mundhok swarga. Oleh anggere fase ki jelas, mulane kula wingi ngotot. Ciri khas ahli sunnah niku darani ahli neraka iku kafir. Napa? Kafir. Nanti mriki fase ku napa bil kufri wa takdzib. Fase ki kan ngakoni kekafiran lan gorono apa? Pe kafir kok. Boten. Pe tau gorono apa Rasul. Nak bodoh ni konco. Iku orang kafir enteng. Mergo yo kene tau dibodoh ae kan malas-malasan ngono napa. Sesama saling bodoh ni ya gak usah saling nopo dendam. Fasaku bil kufri kelan kekafiran. Jadi ngaten nggih kula terangno masalah madzhab ahli sunnah. Sampai itu terjebak training aswaja terus. Aswaja trainingnya pokoknya kadang tahlil ahli sunnah, kadang buat nenten kaidah. Sengatan kaidah ini tadi. Apakah mukmin yang melakukan dosa besar itu kafir apa enggak? Jadi ciri khas ahli sunnah dan enggak itu perdebatannya apa? Mukmin sing murtakibul kabir, mukmin sing murtakibul kabir. Orang mukmin yang melakukan dosa besar itu menjadi kafir apa enggak? Ahli sunnah berpendapat tidak menjadi kafir. Sementara yang Khawarij yang lain berpendapat menjadi kafir. Nah, Imam Suyuti, Imam Ghazali, Imam Syafi'i semua itu ahli sunnah. Sehingga kalau ada orang kok ahli neraka, niku mesti maksiat itu bil kufri wa takdzib. Alasan Imam Syafi'i sak bala-balane niku sak ulama sak kancane niku wong nek wis kadung bener diridani Allah, niku sifate ora tahu salah.
Kula baleni malih. Wong nek wis bener diridani Allah, niku sifatnya ora kok gak tahu salah iku ora. Nek Allah seneng kowe, iku statusem wong-wong sing liyukaffiru anhum aswa allazi amin. Kok amal elek ndelalah didadekno di sepuro sinten? Oh. Carane piye ya? Carane nggawe poin. Misalnya ngeten, sampeyan ngobat wis cawe itu, itu seneng banget. Sementara ke komitmen aja sini. Tapi sama juta kok kula, berarti SMS-an langsal Gus. Jawe langsal yo tak kok ngono. Tapi nek kowe kasih jawe tok razina ku insyaallah barokah ngedohi dosa dhewe sing cilik disepuro. Tapi aja muni halal. Yo aja muni halal, yo aja lakoni nek iso. Cuma iki cerita. Ana wong suweneng cawe itu banget. Tapi dia sukses ninggalno napa? Zina. Tapi ora sukses ninggalno jawe utawa SMS-an. Tapi kowe aja muni halal lho. Kula rambe halal kok riwayat no halal. Niki ra ngaji ilmu. Mergo di antara jatah di sepuro apa alladzina apa sebetulnya intastanibu kaba'ira ma'atun hauna anhu iku nukafir angkum sayiatikum. Nek kowe sukses ngilangi sing gedhe insyaallah muga-muga sing cilik iku disepuro. Misale kula guweting ruhin, maksimale kan mata ini. Mata ini kan dosa gedhe tak hindari, mau ngenyek tok bocah griteng ndak. Lah iku yen yo dosa komentar iku niku kan tapi luwe apik dibanding gedeng diimplementasekno jadi misalnya gedeng wong opsi tertinggi kan mateni. Misalnya gak mateni bacok sikile atau bacok tangane kan berat. Kowe iki ditinggal kabeh mau karek rasani gremeng ya. Iku lumayan. Senajan to rasani ya tetep dosa. Tapi lumayan. Mulane kiai-kiai rata-rata yang ngrasani mergo mangkel lu nek ora diomongno dadi udun. Akhire ngrasani. Kiai-kiai anggere kok takoni critakno lawan politike mesti ngrasani to. Mergo nek dipet ya dadi udun. Tapi lu luwih apik timbang mateni. Misalnya kula kiai yang jenis seperti ini. Toh metode wong seneng Quran lewat konser, lewat MTQ mesti ngritik. Bar wanita ora seneng nek MTQ dikritik. Yo ngrasani, tapi apiknya. Aku sing seneng MTQ yo ngrasani kiai-kiai sing kaya kulo. Wah, wong kok gak gelem sih Quran itu butuh sih, wong Islam butuh sih. Iso ngene. Kan yo rasan rasanan. Sampai sementing gak santet-santet. Itu disebut apa? Intajtan itu kaba'ira ma'atun hauna anhu insyaallah nukafir angkum sayiatikum. Jika kamu sukses meninggalkan dosa-dosa besar, yang kecil insyaallah dimaafkan. Ini penting saya aturkan. Nah, kalau orang baik itu syaratnya tidak pernah dosa, berarti sekali dosa dia jadi kafir. Ini masalah bagi ahli sunnah. Nah, ini penting kalau atur. Mereka ceritanya ngeten, wong nak bakate soleh, mabuknya di masjid. Bodoh ni yo santri, mereka dia orang duwe kanca geng. Akhirnya korbane yo. Mereka dia bodoh ni wong liya, wong abangan, preman ora kenal. Sing dikenali santri. Akhirnya si korban bodohnya. Nah, kalau kiai bodoh ni wong yo bolak-balik. Tapi kalau ora tau sambat, pancen jatahe, kadang-kadang kebodohan yo jatah. Sama kalau ceritani, zaman Nabi ana wong jenenge Abdullah. Niki hadis sahih teng Bukhari wonten, teng budi-budi wonten. Wa kana yulaqabu khimaron. Dik niku sampai nak undang kanca-kancane khimar. Wa kana yudkhiku Rasulullah wa kafiron. Dik niku senengane guyokno Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi orang yang sering serius iku mergo mimpin perang macam-macam nak roh dolah iki guyu. Kancane ra undang dolah tapi iku nak mabuk ini masjid Kanjeng Nabi. Mboten trimo masjid mriki, Bos. Masjid Kanjeng Nabi. Ngefly. Berita kok, ibu aku fasik orang yang terminal tadalan di masjid. Aku nak rawon nabi, aku ngeluh. Tapi yo cuma minum gak berkari nabi. Aku tak minum gak ngeluh. Angel kan? Akhirnya singkat cerita, nabi itu profesional, masih santri ini nak salah ditakzir. Takzirannya syaribul khomri itu gak ada batasnya, gak ada ukurannya. Memang di Quran gak ada, sehingga kadang nabi juga jilid 20 kali, kadang 80 kali. Bidariti wan ni'al. Ini saya kusuk-kusuk ngurukno hadis. Jarit niku napa? Apa kan? Lepah napa? Kurma wan ni'al ku sandal. Jadi ana sahabat sing saleh-saleh iku ditabuki ke sandal kadang ngambil. Tapi bariku ya ono meneh. Nganti sing jilid ku bosen. Jadi cara ning Aceh polisi syariat nganti napa? Bosen. Singkat cerita ada sahabat yang ngomentari begini. Ya khimar ya mal'un. Pokoknya di kowe ku khimar, kowe ku mal'un. Saya masih ingat betul teksnya itu, kami ini mal'un, orang yang dilaknati Allah.
Nabi duka. La tal'anuhu fa innahu yuhibbu wa rasul. Lalu dari ahli sunnah, kamu jangan melaknati dia fa innahu yuhibbu wa. Orang ini meskipun peminum arak itu senang Allah dan Rasul. Sama sehingga betul takbir yang ada di kitab Ihya. Takbirnya begini. Falam yukhrijhu bil maksiati anil mahabbah. Nabi tidak mengeluarkan dia dengan melakukan maksiat dari status mencintai Allah dan Rasul. Sebab itu ahli sunnah sepakat orang maksiat itu bukan kena sifat atau kena status dia memusuhi Allah dan maksiat itu gawan kita dhaif. Misalnya ini, gue rasa wedok itu eling terus nganti rong jam. Bareng Allah Akbar takbir ra eling Allah. Terus berarti lu seneng cawe wedok timbang Allah. Wong ambil Allah ra eling mbek cawe wedok. Ora iso ngono, kowe seneng cawe wedok gawan nafsu, yen gak bakat wali. Akhirnya eling terus ra iso lali. Allah ora butuh mbok elingi kowe yo ora keren diparingi lali kowe. Ini penting kula ngajeno. Kula baleni malih. Sama siapa takbirnya di Ihya di beberapa kitab ahli sunnah. Falam yukhrijhu bil maksiyah anil mahabbah. Orang ini tidak dihilangkan sifat mahabbahnya kepada Allah dan Rasul hanya karena nama maksiat. Karena maksiat itu gawan bodoh, gawan lali, gawan ngebet, gawan mati. Misalnya dia anak papat, bojomu setia, katut rondo. Terus orang mau mendingin, jadi yo katut rondo lali anak bojo, orang lali orang masalah. Cuma orang sholat di rondo, tapi orang lagi anak bojo. Menyatakan duit jadi bagi jatah anak yono, jatah. Cuma orang sing gedeng darah ini gue lali anak. Orang lali mulai ditakut jenenge anak ini jero. Kelas pirone ya cek. Kalau ditakoi, aku orang buat rabi wae, suka anakku. Lho cek lor. Cek. Tapi orang sholat di rondo itu mulai anyar. Ya semuanya selama ini kamu kan ya begitu. Saya ingin apa takok. Kue nyebut duit be Allah sedino akeh ya. Kerja ya demi duit, kamu bojo demi duit. Bariku mbok tabung ning bank ono, ning pelisiran lemari ono, ning ketu ono. Tahu mate duit di mana-mana ada yo eling, ning ketu yo eling, ning lemari yo eling. Bareng duhur pas pergi, lali aku, boleh mentek aku duit. Terus gue tak suka, berarti menuhankan uang. Gak ada seperti itu. Apa itu persona kita itu doa, kenapa kita itu? Sehingga ahli sunnah mengatakan semua kesalahan itu ya kesalahan saja, tapi tidak menjadi kafir, tidak menjadi bukan berarti kita ada cinta Allah dan. Jadi uang mabuk, kunani kuno uang lani kiai, ora oleh gedeng preman teman-teman. Kadang yo ono wong preman, tapi ra iso mungkin seneng dia. Kan kalau keluar masalah, mau ngerasolan nekani konser sholawatan, kalau keluar masalah. Udahnya nyatanya seneng pas sholawatan, nggak melawan untuk hidayat. Lagi fakir komentar, aku gunanya nekani sholawatan tapi rasolan. Lalu adanya ratau nekani sholawatan, rasolan terus jalur hidayatnya, kon dia nak menowo. Ono sisi loro sholawat sing ditompo, dadekno sebab nopo. Kenapa komentar? Orang jadi pangeran lagi. Jadi kalau baleni malih, mulai temeriki, angger kitab ahli sunnah wal jamaah sing asli, gua angger ono ayate pangeran dawuh fasaku mesti bil kufri wa takdzib. Jadi dosa fasik sing sebab kekafiran dan sebab gorono Allah lan iku lagi ahli neraka. Tenak fasik-fasik kaya kowe iku ora ahli neraka, mau liwat cemplung. Tapi orang nanti penduduk asli, no? KTP-mu tetap swarga. Biar kayak butuhnya Nabi Adam, Adamu itu ning swarga. Bun rokok itu berarti orang marisi mbahmu. Mbahmu itu ahli nama? Suara. Giling-giling. Kan ini wa amal ladina fasaku fama wa humun. Iku fasaku piye sing ahli rokok? Sing bil kufri wa takdzib. Giling-giling. Penting kalau atur. Malane mak isu nate zina. Bareng dihukum kanjeng Nabi di rajam dari sahabat-sahabat mak isu dosa gedhe ning Nabi duka, umpama tobat ma'is ditimbang ke tobat wong sak dunya iku jek dhuwur tobat napa. Kok ini mengesahkan nyawanya hilang demi takdir disucikan liwat raja. Tapi Nabi tidak pernah mengatakan dia kafir. Iku nunjukno nek ini jek mukmin. Umpama dekne kafir, Nabi tidak berani merajam karena Nabi hanya menghukumi pada umatnya sendiri yaitu tiang napa Islam.
Aku ngomong Khawarij itu kecangkeman, agar dosa kafir, agar dosa kafir. Mulane masyhur orang Khawarij temu wong alim. Alim itu tahlilan biasa ning kuburan. Kamu kafir. Yo kafir. Bareng wae salat. Ayo salat. Tak salat kafir, salat biasa. Kira yo salat kowe aja salat. Salat itu wajib wong mukmin kafir bukan salat. Akhirnya mikir Khawarij. Iya. Itu kalau Khawarij saking goblok, ya darani wong itu kafir, tetap dikon. Mana ada orang kafir wajib? Aneh orang Khawarij. Aneh goblok. Kenapa goblok? Kok kusuk? Mana kusuk yang kasus yang dunia ilmu? Kau nak tahu mikir, kalau informasi itu setuju. Jadi kayak pulau baleni malah, sama nak ngaku ahli sunnah itu ciri khasnya nopo. Buatan ngafir nopo sebab lakoni dosa. Kenapa demikian? Ini ruang tenan awas kena salah. Kenapa demikian? Karena Allah itu zat yang kebenarannya itu absolut. Al-Hadzalika bi'annallaha huwal haq. Kebenarannya absolut, ciri khasnya adalah kebenaran yang tidak rubah oleh penggemarnya, oleh followernya, oleh poelnya, oleh siapa saja. Karena kebenaran absolut itu berdiri sendiri. Sama saya kita berdiri. Gua bolak-balik ngaji. Nanti lalu juga banget. Siji tambah siji loro itu absolut. Rektor Al-Azhar yang muni loro, lonte sening doli yang muni loro. Paham ya? Ojo kok peteng ngene. Aku rektor Al-Azhar. Lonte tak kok isi. Lonte siji tambah siji biro loro. Terus rektor Al-Azhar muni 5. Benar kembar sampai. Lonte. Ora iso. Kebenaran absolut itu lonte yang muni loro, koruptor yang muni loro. Sing kena OTT KPK yang muni. Sing ngaji tafsir jalan yang muni loro. Musuhmu tanggamu sing mbok giat ini yang muni. Oh, karena kebenaran lah saiki Allah dadi pangeran kebenaran absolut ora? Absolut. Sing Islam saleh yang muni pangerane Allah, sing Islam fasik yang muni pangerane. Wala iki maknane hadis mangqala la ilaha illallah dakhalal jannah. Wa in zana wa in saraqa ya Rasulullah senajan tau zina tau maling jawabe Nabi wa in zana wa in saraqa. Maka wong Islam cek sing zina ya darani Allah pangeran, sing maling ya darani Allah pangeran. Sing saleh ya darani. Maka Allah pangeran kebenaran absolut. Kaya loro tambah loro papat. Rektor Al-Azhar muni papat, lonte ya muni. Mana Khawarij ora iso ngaji. Wong kebenaran absolut kok berdasar komentari wong ra iso. Allah tetep Allah, Allah tetep pangeran, ora iso dibatalno. Jika saya mulai ngakoni Allah pangeran ya siapa saja. Saya ini saya mulai ngakoni srengenge padang. Misalnya ono lonte petakoi atau copet. Dik srengenge padang terus ki bae alim ben beda mbek lonte. Peteng. Yo alim sarap. Lah itu sing disebut qul ja'al haqqu wa ma yubdibul batilu wa ma yuhyi. Barang hak wis nyata, lan barang batil ora bakal teko. Mergo barang batil ora ono loro tambah loro 15 ora bakal ono. Pangeran liyane Allah ya ora bakal ono. Mulane eksistensi Allah ora butuh pembenaran siapa. Dan siapapun dibenarkan saat ngomong tentang Allah benar, meskipun itu lonte, rektor, pejabat, koruptor, sama saja. Semuanya ngomong kebenaran. Sehingga kalau begitu, orang zina, orang maling, orang koruptor, ya samuni la ilaha illallah. Maksudnya Nabi wa in zana wa in sara. Orang kok Islam pernah menghalalkan zina itu enggak. Bocah memahami hadis pun goblok ora barbar. Orang ngomong maksudnya orang konteks Islam pernah menghalalkan zina itu enggak. Kebenaran absolut itu saya ngomong ra kudu wong soleh, siapapun boleh. Kalau siji tambah siji loro, presiden yang muni loro, menteri yang muni loro, badan narkoba yang muni. Nah saya ini Allah sitok, Allah la ilaha illallah kebenaran apa absolut. Geleng-geleng. Mana disebut barang batil itu cara Allah seperti qul ja'al haqqu wa ma yubdiul batilu wa ma yuhyi. Barang hak nak wis teko, barang batil ora bakal muncul. Barang batil barang sing ora ono hakikat. Mane ketika Kanjeng Nabi damel perjanjian Hudaybiyah niku Nabi perjanjiane mbek Suhail bin Amr sebuti min Muhammad Rasulillah. Jadi Suhail, ojo tulis Rasulullah ali-ali. Ngaku ora ngakoni nek dene Rasul. Nek aku ngakoni dene Rasul ora bakal tak perangi, tak hormati, tak cucung. Ngaku aku Muhammad gak Rasul, tulis Muhammad bin Abdullah. Iku karuan Muhammad bin Abdullah. Jadi Kanjeng Nabi kode Sidina Ali hapus. Tidak ya Rasulullah, saya tidak akan menghapus tulisan Muhammadur Rasulullah. Jadi Kanjeng Nabi enteng.
Gue hapus aku tetap Rasulullah. Gak ada gunanya tulisan. Paham? Akhirnya dihapus. Aku itu tetap Rasulullah. Senajan itu tulisan aku Rasulullah itu dihapus. Nah ini karena kebenaran absolut. Kebenaran absolut aja bohong aja orang itu enteng lah. Mulane kena dadi wong saleh iku sing mandek independen. Alamat wong saleh bahagia be Allah. Cek wong liya komentar elek cek ora nek saleh tenan wis nyaman be Allah. Wong saleh dibagian ngenteni apa kata mereka. Bareng di komentar elek susah. Oh saleh amatir. Saleh sing cek latihan ngono. Paham ya? Ini penting kula utara. Jadi dosa gede ini dosa iku ngafiri Allah lan mendustakan kebenaran Allah dan lah anak Allah wong ngombe arak yakin arak itu haram, yo ora kafir. Anak yakin arak itu halal lagi kafir. Mergo dia mengubah hukumnya Allah Subhanahu wa taala. Mulane sing dadi kafir mustahilul haram bil isma ngalalo barang haram sing harame isma. Dadi ana wong zina kok zina ku yakin halal kafir. Tapi nek cek yakin dosa gede mukfa sek. Wong aturane ning gone napa madzhab napa ahli sunnah napa ini penting kulatur, nomor saat ini wadah kelompok sing disebut khawarij zaman Nabi disebut khawarij darani angger wong mukmin dosa gede berarti dadi nopo kafir. Berarti saat dunia itu kafir kan. Ora ono wong ora tau dosa nopo. Ngondoki subuh nganti sering metu dosa gede. Nak kodok zuhur kan dosane gede ngenteni entek wektu nopo asar. Mergo zuhur asar wektu sing kena dijamak, paham nggih? Kodok maghrib dinteni entek wektu nopo isya. Mergo maghrib isya kena nopo dijamak. Tapi nak kodok subuh gersenenge metu wis. Iku ora dipateni ya, oke. Nah, tapi aja entek pondok-pondok. Tukang kodok iku santri. Entek pondok-pondok iya kan. Wong seminggu do kodok ben video ben telu. Ora pas tahun pisan. Kowe kodok ngira ben sik mondok. Ora iso kowe. Saking kaya lali. Iki nak cara fikih salah cara. Yo entek no mati Islam. Nane khawarij itu madhab jare Kanjeng Nabi elek-eleke kaumku iku khawarij. Syarrul khalqi wal khaliqah. Ambek wong kafir wae elek wong khawarij. Mergo wong kafir nak perang mbek wong Islam dawuh Imam Nawawi cek muni kowe perang mbek sapa mbek wong Islam. Donald Trump mau perang di Indonesia, ini muni perang di wong Islam. Wong khawarij nak perang mbek kowe muni darane perang mbek wong kafir. Wong kafir nak perang mbek kita cek darane kita itu Islam. Wong khawarij nak perang mbek wong Islam darane perang mbek. Ane abot-abot cobane Islam ngadepi wong khusyuk ora iso ngaji. Ini disebut fasadun kabirun alimun mutahatiku wa akbaru min hujahilun mutanasi. Jadi gede-gede kerusakan wong alim sing fasik. Tapi luwih gede meneh wong bodoh ahli ibadah. Mereka mesti kecangkeman fatwa. Problemnya itu tetap kecangkeman. Presiden wedok ya rasa, gubernur wedok rasa. Ya terus rasa ku piye wong nyatane saiki gubernur wedok. Sarasa wis terjadi kersane pangeran wis ben. Lah soal ora nurut sing wajib nurut itu sapa kowe salat ora dipimpin wong wedok ya lapo ya apa kok pikir teman-teman. Kan tak wis lakone dunya. Bingung kok wis dunya. Gone bingung, napa? Ngeten lho carane mikir khawarij tak warai iki nek dadi khawarij. Kowe kan wis iso kan dadi utek khawarij. Khawarij itu carane mikir ngene. Mulane kok jogeman iki. Kados LSM sing ora tau ngaji, ora pati tau salat iku jogon. Khawarij carane mikir. Singkat cerita ngene. Nabi itu punya uang banyak ketika habis perang Hunain. Uangnya banyak sekali. Karena Nabi itu takut nyimpan uang dan itu dianggap miliknya umat untuk kemaslahatan agama karena ghanimah. Itu Abu Bakar yang sahabat pilihan itu gak dikasih. Umar ya gak dikasih, Ali gak dikasih. Ada orang namanya Aqra bin Habis, Uyainah bin Hisam, beberapa orang Quraisy yang baru masuk Islam hari itu. Itu dikasih unta 100, ada yang 200. Banyak sekali, dikasih banyak sekali. Bahkan ada orang dikasih wedhus, itu Ma'binal Jabalain. Itu ada yang hitung sekitar 4.000. Di Mekah kan ada 2 gunung kecil, itu wedhus antara neneng kandang itu diputeri apa? Gunung itu sebab itu. Singkat cerita ada wong Khawarij, itu sholat. Batu aja ngecap, kalau coba ngecap wong liya. Ya jenggotan.
Tapi bukan berarti jenggotan elek ya orang, tapi nak sing terlalu bangga iku khawarij itu jenggotan. Balik cobaan ke sunah rasul, tapi aja terlalu bangga sing cobaan ora kanjeng Nabi tok. Musuhe yo. Mulane ibadah biasa enak nak meyakini juga sunat ya juga, nek meyakini jenggot sunat ya sunat. Ya jenggotan, tapi ora usah kecangkem. Kok ora iku wong ra saleh sing jenggotan yo akeh. Juga dengan guru cadar nganggo jilbab ya bangga mergo perintah Allah. Ora usah bangga wong asal jilbaban yo. Biasa wae ibadah sing ibadah kok digo alasan nyerang wong liya kuwi ibadah kok. Tapi ibadah wae ora usah go alasan nyerang. Wah, aneh ngomong zaman akhir. Jumatan arang-arang ini bareng nganggo minyak terus ora minyak. Oh, orang masjid ora minyak. Lha kowe minyakane lagi pirang. Tapi minyak wae. Jadi boleh dilatih nek ibadah ora usah kecangkeman. Singkat cerita si Khawarij tadi sholat terus bareng ngono pembagian ndak adil. Ya Muhammad, sebagian riwayat itu muni ya Rasulullah, tapi banyak juga riwayat mengatakan ya Muhammad. Ya Muhammad idil. Muhammad itu kudu adil. Orang yang sudah lama Islam tidak kamu kasih, yang baru Islam kamu kasih banyak. Mahya ismaten urida biya wajwa. Ini pembagian yang tidak adil, yang tidak mencari ridha Allah. Karena pikirannya Khawarij kaya LSM kaya kue barang nasi Islami suwi, kudu untuk akeh, nah Islamnya kudu untuk sidik. Jadi berarti kan dia mengkonversi amal soleh harus dapat jatah banyak, yang amal soleh barusan harus dapat sedikit. Masuk akal. Kenapa Khawarij berpengaruh? Karena masuk akal. Mulane kok jogeman apa-apa sithik. Agama ora butuh akal, agama butuh seneng pangeran. Singkat cerita, Nabi itu masih happy, masih ngendikan gini. Mosok pangerane percaya aku, kowe ora percaya aku. Masih enteng jawabannya. Umar marah besar. Ya Rasulullah, beri izin saya sabunuh orang itu. Padahal Umar ya untuk bagian, tapi dia tidak senang Nabi digugat itu tidak senang. Singkat cerita, Nabi masih kerso memberi penjelasan. Ini, ngomong sing Islam suwi, itu senangnya Islam mergo Islam, tidak karena harta. Sehingga rata kei duit kata Nabi. Tapi kalau mereka yang baru Islam itu ata'allafuhum alal Islam, tak kasih servis supaya dia senang Islam. Sebab itu zakat diantara yang dikasih adalah orang yang Islamnya baru, butuh di mu'allafati apa? Ini logika nubuah. Jadi kalau aku mesti nak di duit, aku kayak Mustafa ora penting. Kan Islam itu suwinya jenis, mestinya saya ikhlas. Jadi orang ikhlas itu kebangetan. Mestinya seperti itu aturannya dalam. Mun rungokno tenan sampean kepengin mukmin sing apik. Dan itu begitu. Akhirnya wong itu menerima penjelasannya, tidak mau terus ngeloyor metu, tidak mau menerima penjelasan Nabi. Ketika si orang tadi kemudian dikenal namanya Dzul Khuwaisirah. Ketika dia meninggalkan majelisnya Nabi, terus Nabi komentar lagi masyhur. Yakhruju min di'i hadza qaumun yaqra'una al-Qur'an la yajawizu hanajirahum. Yamruquna minad-din muruqas sahmi minar ram. Orang-orang ini adalah orang yang nanti seringnya maca Quran, tapi mau maknani tekstual, terus senengane ngafir-ngafir umat. Nah itu diantara sifatnya itu gini. Yuqatiluna ahlal Islam wala yuqatiluna ahlal awthan. Ajak ngrasani wong muslim senenge ra karuan. Jangan rasani pendeta, wong kafir rapati seneng. Coba orang-orang fasik ini jangan rasani kiai semangat. Pendeta PKI jelas kafir atau dirasani nabi kiai. Yo kakoan kok. Lare Mbah Mun tak sering cerita, wong Islam kok aneh. Ana kiai di mobil lurus jari kedunya. Cina di bis 10 ora tau dirasani. Ayo dosa Cina kok putus-putusan iki. Lah iku cetok lan cetok di fan. Kiai di mobil lurus dirasani tanggane, kiai kok kedunya. Cina di bis 10 lagi. Padahal dia pengurus masjid, lakuan kok ngono. Jadi, tapi mau itu ora tau mikir. Dia pengurus masjid, soleh tapi ora tau ngaji. Ana kiai kedunyan sithik kiai kok kedunyan uga yo. Ya kiai menungso kok biasa wae. Lah sing Cina wong kafir di dunya ora tau dirasani, mesti dia iso. Iki piye dunya nek gone wong kafir kok juga kekuatan kebatilan. Alhamdulillah kiai kok di dunya berangel-ngel wong. Mestinya kan begitu. Tapi tidak, gara-gara bisikan setan, nak jangan ngerasani kiai semangat, jangan ngerasani wong sing jelas salah ya orang apa? Semangat. Karena tidak ada ilmu. Kenapa tidak ada? Ini yang saya khawatirkan pada sampean sedang. Makanya ngaji. Agama mulai dulu itu sering tidak masuk akal. Cara berpikir agama itu beda dengan logika keadilan. Abu Bakar misalnya. Abu Bakar ketika jadi khalifah, orang yang ikut perang Badar.
dengan Abi Sufyan yang baru Islam ketika Fathu Mekah itu sahamnya sama. Diprotes oleh Umar, kenapa harus sama? Mereka itu pernah lama musuhi Nabi dan masuk Islam setelah Fathu Mekah. Jadi Abu Bakar, wong-wong Badar itu mulyane indah, yo ben diwales Allah swarga. Lalu apa tak wales ning dunya ya padha nek pegawai iki yo gajine. Ini cara berpikir nubuwah. Paham ya cara berpikir nubuwah? Nubuwah itu cara berpikir ngeten. Misalnya sama tak bedai, wong Ansor itu biasanya nulung Nabi, kok ditulung Nabi gak jawab mau. Nulung Nabi. Bertahun-tahun nulung Nabi, dunyane dikekno Nabi, nyawane dikekno Nabi. Heroik demi memberi tenang, memberi. Disebut Ansorullah wa Ansorur Rasulih. Ketika Nabi Fathu Mekah, orang-orang yang baru Islam dikasih banyak, orang Ansor gak dikasih sama sekali. Ada satu dua, nggak sampai 10. 1-2 orang Ansor yang masih muda bilang gini. Ternyata Rasulullah itu tidak adil, kita yang nolong lama nggak diberi, yang baru masuk Islam nolong jumlahnya hari masih bisa dihitung diberi. Singkat cerita Nabi dengar akhirnya memberi penjelasan. Cung, kowe wis biasa jadi pahlawan, yo wis jadi pahlawan terus wae. Gampangan orang yang biasa heroik oleh Nabi ya saja, heroik saja bermental memberi. Jangan sampai orang yang lama bermental memberi kemudian bermental tomak menerima ingin mendapat. Ini kan turun pangkat dari mental memberi kemudian menerima. Itu nubuah beda LSM. Nah cara kowe pikiran kan sing nulung suwe ya kudu entuk akeh ku pikiran berjuwis pikiran kapitalis. Berarti kan nulung Nabi transaksional. Nah nulung suwe untuke. Bocah goblok iki. Nubuah mah ngono justru nulung suwe nulung wae nganti mati ben status sempurna Allah dan Rasul. Tapi nek kowe Kanjeng Nabi wis joyo kowe njaluk berarti status sembuh pentoma Allah dan Rasul. Pengato Allah dan kowe seneng di pangkat ngono. Mau atur nuwangis pun betul-betul. Tapi zaman akhir didik ngene iki minoritas, wong kowe bejo ketemu aku tak didik. Tidak mau mati ora yo ora. Itu nubuah. Makanya wong sing biasa sholat terus, tahajud, witir. Kadang-kadang mbak Allah ya diparingi sugih. Mergo Allah itu seneng roh sujud. Kok malah ditransaksional. Gusti, tahajud menami duha wis lami tetep marah. Sing ora tau duha. Sugih cok gobloke ngono. Wah sange lah yang Islam lo kuwi wangel. Dadi Islam sing bener maksudnya. Islam kalangan wis mulai cilik. Ini penting kula latih. Uang dilatih pikiran nubuah. Itu kan masyhur. Hadis itu masyhur ya. Sampai kalau nggak percaya lihat di Mustad Ahmad rawinya itu Abu Sa'id Al-Khudri. Ketika ada orang Ansor komentar gitu, itu Nabi dengar. Masyhur. Nabi nyuruh beberapa sahabat kumpulkan semua orang Ansor fi kubatin. Hadirah itu kubah. Orang dikumpul kabeh. Umar mau masuk. Ada apa Umar? Saya ingin dengar. Enggak, kamu udah orang Ansor, nggak boleh masuk. Semua nggak boleh masuk kecuali orang apa? Terus Nabi pidato. Nabi itu luar biasa. Pertama ngendikan gini, apa betul kalian ngomong seperti itu? Sahabat-sahabat mulai wedi. Sa'd bin Ubadah itu sahabat senior Ansor. Ngendikan begini, ya Rasulullah, amaju akhlamina fala yaquluna syai'an. Orang-orang terpelajar di antara kita yang semua tidak komentar apa-apa. Itu ada 1-2 yang masih muda Nabi, yang mau dipengali. Jadi mulai wedi. Terus dia ngomong apa sing nom-nom? Jujur aja. Iku ya Rasulullah. Kita bareng model bagi-bagi nu Ansor kok jenengan kalah. Dengan bisikno tiang-tiang Quraisy sing nembe Islam. Terus dari Nabi ku ini hebat betul kan Nabi. Lah iya. Wong-wong sing lagi Islam tak kei wedhus bar mulai, tak kei unta bar mulai, yen ditoe dhuwit bareng tak kei dhuwit. Mulai nggawa dhuwit iku, nggawa wedhus iku, nggawa sapi. Kowe iku mulai nggawa aku. Kowe kok mulai nggawa aku Muhammad Rasulullah. Ama tardona ajar si annasu bisyaki wal ba'ir wa tarjiuna antum bi rasulillah. Saiki wong-wong kok tak kei dhuwit mulai tak kei dhuwit. Kowe mulai iku nggawa aku. Kowe milih digawa wedhus kowe nggawa aku. Uang gue mulai jenengan mulai juga pun tak kena kabeh Nabi itu. Akhirnya Kanjeng Nabi digawa mulai yang Ansor moro putih Medina. Uang Mekah sing lagi masuk Islam dikai dhuwit mulai, dikai wedhus mulai. Ya untuk wedhus kok mulai, mesti mulai nak bar kok Kanjeng. Iki waktu gale kok ngeten, ana kiai gede di candhalem, masak pitik, masak macam-macam enak. Tamu sing lagi seneng kiai juga imangan. Candhaleme kadang ora kediman padahal sing masak. Tapi tamu-tamu sing seneng kiai umat-umatan bermangan kan mulai. Dalam awal kiai ini terus untuk ilmu ini, untuk mulai ini. Mestinya luar ri. Ngomong untuk daging lah, untuk kiai ini. Itu nubuah. Kenapa?
Wah, ternobuan. Rodina ya, mereka Nabi dia perbandingan. Mereka sausé tak kayak wedhus sapi ku mulai. Kowe mulai ku gawa aku murah Madinah. Wa tarjiuna antum bi khadikum ma Rasulillah. Nuwani sokan. Masyhur hadis. Ketika orang Ansor nangis, terus Nabi dawuh sing terkenal al-mahya mahyakum wal mamat mamatukum. Aku urip sing rumat ya kowe, aku mati ya kowe. Nabi kondur teng ndi? Madinah. Wong-wong Mekah wis tok wae bantuk sapi wedhus. Wong iku menawa sing terus akhire nglairno ngomong sing gedeng kita, mulane cok kaget. Nek ana wong Mekah ora ndek Islam rapati bener ngafir-ngafir wong paling turunane sing iku. Tapi ki sensitif, tapi tak omong tok. Bener wong Mekah itu turunane sing iku. Sementara wong Ansor ku heroik nulung Kanjeng Nabi. Mulane Kanjeng Nabi donga Allahu marhamil ansor wa abna'al ansor wa abna'il ansor. Mulane ra ono wong alim kecuali ono darah ansor. Disebut Zakaria nopo Al-Ansori, Salahuddin Al-Ayyubi, turunan Al-Ayyub nopo Al-Ansori, Imam Qutubi Al-Qurtubi Kode ini bangga mbah-mbah itu sahabat. Saya kira ya wong kok aneh, mulai cilik nulung Nabi, nulung. Bareng Nabi Joyo kok kepingin entuk. Lah kok cemen, bar mental nulung kok mentalan utek kok elek. Itu udah heroik. Napa? Aku ora kepengin niru Nabi, gak kuat. Mertumpam aku kuat, kowe ora kuat. Sajane misalnya aku pengen Nabi Mustafa misalnya aku ora ngarep tak iku. Ben terus nulung nganti mati. Problemnya dia ini nek ditulung yo mati. Dadi yang mesti ini iku turun pangkat, saka nulung kok dadi ditulung. Mulane kudune kiai iku medhiti wong sing sering nulung ben heroik terus kudune. Tapi kiai zaman akhir meniru Nabi ra mati. Waduh. Iku limane pas-pasan. Kene ya saleh ya pas waduh pas-pasannya semuanya wongnya dapat tiga iyo males ngekei akhirnya yo terus produk transaksi ya harus dagang ngono ae. Jadi kayak wong buah lah marung halus. Oke salam tambah 50.000 kali mangan rompi. Mau marung ya sak mono kae. Mulane jare wong kan resepsi jare marung apa? Marung halus lagi. Ora marung halus iki kowe ngekei 50.000 bareng mangane ra enak aduh ben padha 50.000. Jadi mulai ngaji itu ben roh logika nubuwah, logika nopo. Kan Nabi ora kepengin wong Ansor sing biasa heroik Ansor. Mulane kata-kata anak-anak pahlawan Indonesia yo keliru. Bapake pahlawan bela Indonesia itu ikhlas. Bareng anak putune cek Rasul silsilah aku putu si A putu si B. Nuntut kudu dadi presiden menteri aku putu Sudirman aku putu iki. Wong babae nyumbang Indonesia iku. Ya bareng anak putune kok njaluk nopo? Timbal nopo? Misalnya bayar kan mesti ya cung aku kabeh Indonesia ngekei kowe kok aman nuntut entuk iku sangat konti mesti ngono. Ya tapi piye zaman akhir. Napa? Mestine to naik. Tapi yo kepiye ge zaman akhir. Tapi kita yang toleransi atuk sing nuntut anak pahlawan timbang anak putune wong ra jelas kok. Nuntut. Ya akhirnya nganggo dalil lumayan zaman apa? Zaman. Tapi harusnya ada seperti itu. Yang biasa heroik biar heroik terus sampai mati. Iku hebatnya Abu Bakar Umar atau nuntut Kanjeng Nabi. Mergo bangga jadi Ansor wa Rasul. Sampai wong-wong Ansor niku kefat dunya sing pun diusir. Jadi ketika mereka pindah ke Madinah itu kan tinggalkan harta-harta mereka. Alladzina ukhriju min diyarihim wa amwali. Itu ketika di Fathu Mekah dan harta itu kembali, mereka enggak mau nerima. Kata mereka, ini harta kita tinggalkan demi Allah, maka selamanya tidak akan boleh kembali ke tangan saya. Saya malu dulu saya tinggal demi Allah, sekarang saya dapatkan lagi. Artinya waqfun lillah, sudah itu milik orang-orang muhajirin itu dulu hartanya kan ditinggal di Mekah, terus belo sinten Kanjeng Nabi. Sausé Fathu Mekah itu ada yang masih. Itu apa dibalik? No gelem. Ini harta yang kita tinggal demi Allah. Ya sudah itu miliknya Allah. Kita malu menerima. Cara gue balik, alhamdulillah aja. Manjen ora bakat soleh, bakat kapitalis, no? Semua ora bakat soleh gue. Tapi zaman akhir dulu ya pantas. Tapi kalau mau cerita tentang jenengan, gue juga gemar nganggo utek khawari itu semua dikonversi be materi. Islam suwi kudu untuk akeh, mulang suwi kudu untuk akeh. Mulane kula nyuwun sewu tradisi ana mulang jenengan bar mulang ya wis bar mulang ya wis. Apa jan rezekiku londo rezeki nek ora ya ora pokoke pate agama iku ikhlas. Aja transaksi.
Jadi oleh misalnya dalam konten ngaji ini, Bapak Mustafa Rufin luwes suwe ngaji terus suwe berhak untuk penghormatan saking kulo tidak boleh. Sing biasa khidmat saja. Jangan dari mental memberi menjadi mental ingin mendapat. Itu tidak bagus dalam hukum heroisme ya tidak bagus, dalam hukum ansor ya tidak bagus, dalam hukum etika ya tidak bagus. Mulane wong wakaf itu cara fikih, wakaf maknane mandek. Tarif wakaf subdi qaf uraqabatil mauquf anil mauquf alaih. Hubungan si wakif tanah tadi terputus sama sekali dari harta yang sudah diwakafkan. Makanya disebut mandek. Lah saiki gak bae wakaf masjid, anak putune kecangkeman yo dadi takmir, wakafane mbahku kok aku ora dadi takmir. Lha darani wakaf iku wis bentek critane, nek iku wae mbahmu kok malah anak putune eling kepen dadi pengurus. Iya nak layan. Cuma ya lumayan tiba sing ambisi sing ora tau wakaf. Ya kok ora tau. Tapi yo ana mbae kok putune. Saiki babamu bela Indonesia, babaku yo pahlawan. Buyut babam kabeh yo pahlawan, bedane ora ditulis. Mbok mergo hebat, mergo ora terkenal ora roh. Tapi kan pahlawan kan ndak yang ditulis-tulis negara tok. Mungkin ribuan jutaan. Masamu sing ngusir londo sing ditulis tok. Saiki pahlawan nasional ditulis negara berapa jumlah kira? Enggak ada 50. Kayak 200 lah. Iso ngusir londo mau wong 200 ayo. Ada sing mbok Fatih sing wong 200 tok. Ayo jawab, sing ditulis pahlawan nasional. Orang 200. Enggak ada. Iso gak wong 200 sing ngusir londo ngusir Jepang. Jutaan yang paling. Cuma ditulis kan gak sedeng. Tapi kan butuh bangga, bangga ditulis butuh bangga. Kemungkinannya loro. Tak abang pahlawan ikhlas semuanya balane lodo. Yes kemungkinannya loro itu tok. Tapi nak delok kayak tetap soleh, go jalanan ngalor ngidul mesti sing pahlawan. Nah di daerah lodo mesti orang ngaji jalanan yakin. Wis ngono ae. Tapi ngomong sing anak putune pahlawan sing ditulis ora usah kumo luhur gak mungkin bae tok sing mboten. Saiki delok wae misale ditulis pahlawan misale sapa sih mesti ana penderek. Nggih mboten. Ada sarana prasarana yang difasilitasi masyarakat setempat. Dan itu gak kalah gitu iki. Kadang malah tokoh ora oleh mati. Kula mawon sing mati, kula sing ngebom ampun jenengan tokoh temriki mawon. Dari sing iku mau dibom kalau catetane. Sing ndelik ditulis. Ayo, mungkin ae. Meskipun didike ya bener kok nek sing iki mati luwih dampaknya lebih besar. Tapi kan akhirnya kan piye wae ra ditulis kabeh. Tapi kula elingno, lan kula suruh kula sering ngadani anak kula Hasan. Meskipun dia anak bapak, nanti kalau nggak dihormati murid-muridnya bapak ya biasa. Karena bapak ngamal itu ingin dapat ridhonya Allah, tidak ada hubungannya dengan kamu. Kamu nanti hidup sendiri. Makanya kiai-kiai alim itu jarang. Mulai anak sering dolan yang alumni, meskipun ya jaga silaturahim, tapi nggak boleh sering-sering karena tadi kadang alumni tidak ada yang menikusi, nak keseringan kok toma. Nah orang sama sekali kok bodok silaturahim. Akhirnya sedih kan Aisyah, nak ditekdir dolan ya dolan, nak orang ya orang. Tapi tidak serius pasti tidak serius karena takut duniawi. Nak sering dolan kok disangoni, nak dolan kok pedot silatur. Makanya kayak alim sore palang ya, tekdir ketemu raya wis. Hanya jarang bodoh-bodoh orang alim terus maju pertemuan ini itu jarang. Saya orang kabeh diorganisasi. Macam ini ben piro, terus wali piro. Itu mbok gedingi iku ajan silaturahim, mbok dukung ajan transaksional. Terus iki Gus, iso sak temen ae susah opo. Wong kowe ora ono kepengin komentarmu kok kowe komentar. Kan enggak ada orang nunggu komentar Anda, kenapa Anda? Tapi yang jelas kalau suwun, nek sing biasa pahlawan ya pahlawan ae, nek biasa heroik yo heroik. Iku hebatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iki wong Ansor, kowe iku dhisik nulungi aku. Wong-wong iku Islame lagi, jaluke kudu duwe hubungane mbek aku kepengin untuk unta tak kei unta. Buktine nak kepingine unta bar tak kei unta aku mulai, umpama kepingine aku tak kei unta boten pengen awor jenengan, ora bukai. Ora ben berarti unta mulai. Terus ya Rasulullah mulai. Iki wedhus, motor ya Rasulullah mulai. Umpama kepingine aku ora awor aku, berarti kei wedhus. Sabiru ansor wis. Iku kula sing mangan dewe Nabi amatardo na ayarji anna sufisyati warjair wa atarjiuna antum birosulillah. Kaya ora rido ngomong bar ndok wedhus ndok sapi mulai kowe mulai doa.
Nabi masyhur ketika al-mahyakum wal mamatukum. Aku urip yo bareng kowe. Mergo kowe sing nglindungi aku saiki aku mati. Akhirnya saat ini yang Medina itu sugih. Mergo wonten sareane Nabi. Umpama Nabi di sarana Mekah tuntas Medina. Karena enggak ada rukun haji yang tembudi Medina. Wong orang Medina murni ana sareane sinten? Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mulane kanjeng Nabi ora bales jasa biasa iki Madinah anak turune Ansor ora bakal marah. Mulane ciri khas wong saleh yo bales jasa. Jasate Nabi iso bales jasa wong Ansor nganti kiamat. Kowe urip iso bales jasa. Kowe wali songo. Mulane jare bapak ada dan bapak sering bilang wali ku keramat. Lah kok saged wis mati ya keramat. Lah iki Sunan Gunung sing mati nguripi sing urip. Sunan Gunung wis kapundhut. Iku wong parkir, wong dagangan urip kabeh. Karo kae sing mati. Kowe sing urip wis ngelong. Wali ora keramat iki. Wis mati ku cek nguripi wong. Wong ziarah ketua panitia ngambil selisih, Iku nguripi wong pira wong parkir. Jadi Sunan Gunung ora keramat. Wis mati wis kapundhut iki cek. Nguripi sing urip. Kowe cek urip. Ya aja terus. Mulane wong ya kudu mikir. Di Pulau Suwon sampean dilatih berpikir nubuah, mau berpikir nopo. Kita ini lama sekali dididik kapitalistik. Jadi cara berpikir mendah. Mestinya bangga itu kalau memberi aliyadul ulya khairun. Nah, sekarang orang Ansor lama sekali bermental aliyadul ulya. Maka Nabi tidak ingin mental yang sudah luhur seperti ini hanya terkotori oleh di akhir Fathu Mekah. Mereka ingin dapat wedhus, dapat. Tapi tidak ingin malah hati keibas. Mereka orang kepengen pangkat orang Ansor turun dari memberi menjadi menerima dan menaik umat. Orang Ansor dan orang-orang soleh menerima konsep Nabi seperti itu. Wong Khawarij sing ra nampa, ngono jare ra, wong sing kangelan kok ora. Lah nek tidak dipikiran ngono berarti utek Khawarij. Leren itu. Mari bangun masjid panitia baru ke singgir kota Amir alhamdulillah. Salat ngguri kok paker malah ya. Wah. Napa? Masjid gen kulon wakofe buyut-buyut kulon ya jarang bener nate Mas. Tapi kalau ijek penasihat itu soal uni ini. Itu kalau memang harus dilatih seperti itu. Meskipun ya jangan nanti sebagian duriannya ya jadi pengurus. Ya harus begitu. Ya jual anti tapi ya eling-eling. Nah eling-eling biar sing darani wakaf itu memutuskan hubungan malikul mal pemilik harta dengan yang diwakaf. Karena darani wakfun mandek hubungannya yang mewakafkan sama harta tadi sudah terputus. Mau dieling-eling mbek putune baik pas putune. Ane ra baro kafir dunyane kocar kacir urip lara kabeh kelakuan kok ngono. Baik ikhlas dibatal. Baik wis mati, ikhlasé kan wis sukses, wis mati. Kabeh dibatalno. Putune apa-apa. Mane kula suwun nggih kok dilatih. Mane dhewe ulama-ulama dhisik nang ngandani sampai terpaksa nganggo ngendikan elek. Ikhlas ubi, anggap aja kayak ngising berlari sampai seperti itu. Sambil mangkel di ikhlas ben mandi, wong amal anggap aja kayak ngising bar itu. Nah saya Hasan nih, butuhnya kaji Nabi Sayyid Hasan ketika ditanya, wong ikhlas wong ape usi biasa. Al ahmak fi mali, wong nak sing urusan duit raro iku wong ikhlas. Wong sing goblok urusan duit usi wong ikhlas. Bar ngamal yo lali, bar opo lali. Ngamal eling tetangga enak, mung eling nak bar ngekek ini. Mulane bener santai-santai sing penting. Barang kodok, Pak aku Wesley, wih Pak Wesley, ngamal kok eling le Pak. Ngamal sunatane lali. Eling anak Pak Wesley, akhirnya gak Wesley menang gitu. Jadi anak yang Pak ngamal itu sing ikhlas, ikhlas itu alamatnya. Lali. Tapi cari Pak, tapi lali ya alamat pikun. Ya orang baru. Jadi kalau suwon nyampur ngantos dados tiang apa? Par itu pokoknya kabel ditransaksional. Nanti yang lubuah ini gue buatan. Lubuah itu ngakoni amal soleh itu sendiri. Mana gue nyesal ya. Kadang-kadang tonggo-tonggo tenggu di mawon. Gue bolak-balik nyelesaikan konflik. Ono ibu sepuh di rumah anaknya tertentu entek akeh sing rumah sing nyewoi sing entek akeh. Bareng ibu mati ngerasa paling berhak untuk akeh mergo sing rumah. Anake sing nang rumah koyo untuk sithik. Lah kok aneh. Wong ngamal ibu ibadah, insyaallah warase swarga. Saiki dikonversi paling berhak untuk dunya berdasar ngamal so. Wah yo repot.
Kula mutusno ora berhak iku dianggep wong aneh. Gus sing rumat ibuke kok jenengan padakno mbek sing ra rumat. Kula ya kiai aneh. Ape muni entuk akeh berdasar rumat wong amal saleh kok dikonversi dadi donya dadi walas. Sing kowe ya. Are kula dadi kiai yo piye? Mergo ngadepi wong bodho. Lho kula bolak-balik matur mbek ibu kula. Bu, nek jenengan butuh napa-napa tak kei, tapi kula syaratnya kudu lali. Tak anggap ilang. Mestinya wong rumah ibu cara alhamdulillah dunyaku barokah gue rumah ibu. Alhamdulillah waktuku barokah gue rumah ibu. Alhamdulillah mentalku barokah gelem rumah ibu. Tapi tidak mereka tidak. Nah, rumah suwi itu berhak mendapat lebih banyak. Saya ikut jenenge rumah suwi apa nyimpan poin. Nyimpan poin. Ya ta. Wong nyatane bariku ditagih kok paling berhak untuk omah hidup. Iku ya jajal ngamal saleh kan nyimpan poin ya jawab. Ayo jawab bae. Nyimpan poin. Lalu itu bareng kok omah darahnya langsung mati ibu ora terima. Lah saiki misal ibu lara mau 3 tahun. Saiki gaji UMR itu ngambek dia buat sing tukang itu. Misalnya gaji UMR ning Jogja piro? 1,5 juta. Bener? Gas ke 1 juta, sing bulat 1 juta setengah. Berarti setahun terbit piro? Enggak jawab ya. 18 juta. 18 juta ping 3. Peng tahun. Pinten? 54 juta. Ngrumat 3 tahun niku nak dekne entuk opah mung 54 juta. Entuk omah induk regane 200 juta, berarti to. Terus dulure sepakat mergo dekne sing rumah. Ngono sik ngrasa paling rumah boke padahal berarti piro. Mestine dene ikhlas. Kalau dulur-dulur lo soal ngurmatu ibadah deh, dunia tetap dibagi waris sesuai faraid tidak kayak musuh hadil. Tapi sama si umat gak aku ikhlas selesai kan? Wah itu bagus nama. Toto orang ditumpoin yakin rai ini. Tapi lo berapa banyak nyelesai no? Lo bingung. Nih lu terus keluar sing rumah kok podo wis sing gak rumah. Ayo muni sing rumah wis rumah tuh ora podo yo bingung. Lah kok jenengan bagi tetep faraid lah nyer hukume pangeran ngono yo penting ngono. Lah jenengan kok bingung no, bingung ora. Bar ngamal kok getun amri. Iku bingung no kiai. Pikirane kiai bar ngamal kowe ikhlas ora bar ngamal kok. Akhirnya sangekno kula. Lah iku alhamdulillah didoi wong ra jelas ngono ya. Angel. Mulane wong kudu berpikir nubuwah. Rata-rata mbot. Mau ndak kira 50 dino terakhir. Iku nak lorone 3 tahun. Kadang-kadang wis setengah tahun wis mati. Tetep kok mak Indo. Padahal di dukung rumah nganggo pensiunan lho, mantan duwe dhewe ora di dukung rumah tuh. Tegale sing tuwa pensiunan. Ya Allah, ya Allah. Gusti. Ora usah gedeng wis jenis mek kowe, gedeng. Kamu sing di mental ngono wong liya. Kayak model gedeng lah matamu di mental ngono. Wong liya. Biasa wae, ora usah gedeng, ora usah seneng biasa wae. Wae ngaji, no? Iku hebatnya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Didik wong Ansor, bahkan wong Ansor iku isin juga dunia sing tau dikene Kanjeng Nabi. Akhirnya Nabi nganti maksa. Masyhur. Jadi zaman sahabat Muhajirin digawa teng Madinah, misalnya Ruhin gak di omah Mustafa dikai be wong Ansor. Bareng sakwise Nabi mengalahkan Bani Quraidah, Bani Nadir kan seputar napa Madinah. Itu orang Ansor mau diganti. Do nangis. Ya Rasulullah, dunia sing mulo amal jenengan balen, nangis tersiksa, enggak ingin dikembang. Terus tapi untung Nabi Ramnangi ku. Aduh, pusing di umat model opo. Ane alhamdulillah kanjeng Nabi ra mbok kawal kuwe. Ane kudu seneng sahabat. Dipilih kaya pangeran ya ora goblok, mesti dipilihno ngomong pilihan kanjeng Nabi. Kudu sahabat sing jos-jos kaya Abu Bakar Umar. Pilihno kowe wah. Mulane pantes iku ya urip zaman apa? Akhir Islam iki wis cukup. Alor gitu ke tafsir apa? Paham penting kita sak botok. Sesi wong wedi ya kan. Ini bebo pinter aja go sing simprok kan, sing kosong. Ora iso maca wae. Penting gertakane wani no.
Mulane kula suwun nggih pokoke ngaji ku sing ikhlas, nggih ngamal napa sing ikhlas. Aja kulino ngitung-ngitungan. Iku ideane Kanjeng Nabi. Akhire wong Ansor didongakno wa marhamil ansor wa abnal ansor wa abnail Nabi sange sene wong Ansor ngantos nate ngendikan fubul ansor minal iman wa buhduhum minan nifaq. Seneng wong Ansor iku bukti iman, gedhe wong Ansor iku bukti napa? Delalah rata-rata wong alim itu riayat yang nopo Ansor. Pasti sing di luar habaib ya, tentu habaib lebih banyak lagi karena putune Kanjeng Nabi. Tapi misalnya yang di luar itu ada orang-orang nopo Ansor, termasuk Zakaria Ansor. Zakaria Ansor itu tiang Mesir, Mesir di sono, Sahara pun. Tapi dia ini ora tau nyebut desane, mergo bangga mbambahe tiang nopo Ansor. Padahal beliau ya ora tahun 800-an niku gurune Ibnu Hajar, sinten? Ibnu Hajar nopo Al-Hayy. Tapi dia mbak buatan nyebut nama daerahnya, tapi nyebut nama Zakaria Ansori. Ketika ditanya kenapa anda menisbatkan ke Al-Ansori, aku itu bangga, mbah-mbahku wong sing nulung Kanjeng. Orang kok sing mendapat dari Nabi, tapi yang menolong. Pun kalau terus nong. Wa ammal ladina fasaku niki jelas ki. Sing darani fasik sing ahli neraka iku bil kufri sebab nglakoni napa? Kafiran wa takdzibi lan gorono Allah dan Rasul. Itu tidak ada pada kita. Umat Islam seluruh dunia, mbok faseko itu kan gak nganti ngafiri Allah lan gorono Allah lan Rasul. Sebab itu fasek mereka bukan fasek sing mlebu fama wa humun. Nah, hanya ya disiksa pantes-pantese tak usah. Tapi orang nganti berhabitat napa neraka. Pun kula terusno. Wala nudzikon lahum ning wong pergi. Wala nudzikon lahum ulama arati semangsane ngarepno metu sapa wong ahli nar ayah suci entom ulama arati. Semangsane ngarepno sapa ahli nar ayah suci entom metu sapa ahli nar minasane neraka. Wa itu mongko den baleno sapa ahli nar sia ing dalem neraka. Wa kilalan den ucapno lahum marek ahli neraka apa yuku ada benar. Yuku ngicap ana sira kabeh ada benar ing siksane neraka. Allah dirupane adab untuk ana sira kabeh di iklan adab iku juga dipuna gorono sira kabeh. Walau nanti karena humulan ini bakal ngicipno ingsun hum ing wong akeh minal adzabil minal adzabi sang siksa ala kang ringan. Wong kafir iku sajane tak elingno liwat siksa sing ringan. Ada bedinja tegese siksa ning donya misale bil qatli lan den pateni wal asili lan den tawan wal jadabi lan napa paceklik sinina ing dalam pirang-pirang taun wal amrodi lan pira-pira penyakit. Mestine wong fasik-fasik wis tak elingno ning donya kadang loro kabeh tak elingno ben eling Allah. Dunal adzabil akbari ora kok tak kei dus gak apa siksa sing gedhe. Qoblal adzabil akbari sedurunge siksa sing gedhe. Rupane adzabil akhirati misale sedurunge siksa akhirat. La lahum menawa te wong akeh eman tekse wong badia kang ijek kari sapa manih sanging kufar iku yarjiuna gelem bali sapa wong akeh ilal imani maring. Jadi ya mestine nak kowe entuk siksa kok Allah senajan to sithik iku nggo iling-ilingan ben kowe gelem bali ning Allah Subhanahu wa ta'ala. Wa man sapa iku azlamul wa zalim. Manane siapa yang lebih zalim? Manane banget zalime. Mimman dibanding wong dikira kang den elingna sapa man bi ayati rabbi lan ayat-ayat pengirane man ayat Quran itu isi Quran. Betapa zalimnya orang yang sudah diperingatkan dengan ayat-ayatnya Allah, yaitu manane diperingatkan Quran, tapi summa arad. Monggo nuli melengos sapa man ana saking ayat. Ela ahad tekse ora ana wong suci kumujud lagamu kang luwih zalim minu saking man. Orang wong dolim koyok dolime wong sing dielingno ayate Allah kemudian mengabaikan begitu saja tidak mau iman. Inna satamna ingsun Allah minal mujrimina sange boro-boro sing dosa. Lha niki maksud konsisten terus. Wong sing dosa kan nglebokno wong mukmin sing dosa. Lah itu bahaya kalau artinya gitu. Makanya Imam Suyuti mengatakan ayil musyrikin. Paham ya? Jadi mujrimin itu mereka artinya apa? Musyrikin. Karena kalau sekedar wong mukmin dosa lu ndak mlebu ayat ini. Paham ya? Jelas kan? Berarti Imam Suyuti apa konsisten. Inna satamna kita minal mujrimina sange boro-boro wong sing mujrimin, wong sing dosa. Manane piye? Ayil musyrikin. Tegese boro-boro wong sing musyrik iku muntakimuna iku nyiksa kabeh. Pokoknya hebat tenan ulama-ulama di sini. Ono komentari tafsir Jalalain itu enggak lengkap, hanya nafsiri makna. Sing lengkap itu takem. Cara paham komen. Walaupun atena lan teman-teman maringi ingsun Musa tak paringi Alkitab ing kitab ayat Taurat tekse Taurat. Musa itu tak kei Taurat. Fala takun mongko aja ana sira iku fi miryatin ing dalem kemamangan, saken tegese kemamangan. Milikoi saking ketemune Musa mbek kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini termasuk ayat sing unik. Musa itu tak kei Taurat. Kamu jangan pernah ragu atas pertemuan Musa dan Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Wa qatil taqoya lan teman-teman nate ketemu sapa Musa lan Nabi Muhammad Lailatul Isra ing dalam malam napa mulane kitab kudu ngaji niki doire ayo aneh Nabi Muhammad ra dibakas ujug-ujug diceritakno pertemuane mbek Nabi sinten Musa. Kenapa ulama maknani demikian? Nabi Muhammad disebut ra disebut iku aktor utama makhluk sing dibakas Allah. Mergo Quran turun ning kanjeng Nabi Muhammad. Man ra perlu marjek. Gak perlu napa? Marjek. Wong lakone kok butuh napa? Marjek. Ngono orang protes. Ora Nabi Muhammad ra disebut ning arepe udah dirujuk. Disebut ra disebut Quran turun ning sapa? Ning kanjeng Nabi napa? Muhammad. Wong lakon dilebokno koyo gak trimo. Bocah kok gobloke ngono. Paham ya? Kowe cuma melok goblok ngono iku, paham. Ada ibu ora paham dadi menisan. Lah ya mriki agak ana tentang Nabi Muhammad tapi ujug-ujug fala takun fi miryatim bil liqa'i wa qatil taqoya lailatal Isra. Maknane sinten? Nabi Musa nanti ketemu Nabi Muhammad di malam napa? Isra. Lah ya mil liqa'i kan gak sedurunge gak ana bakas tentang sinten? Kanjeng Nabi Muhammad. Tapi nek omong ngene ku keliru wong Quran ora bakas Nabi Muhammad. Lah bakas sapa? Bakas Parmi aneh. Mungkin waktu Quran turun ning sinten? Mulane domir khusus Allah mbek Kanjeng Nabi ora usah marjek. Mergo Quran iku ya lakone nek Allah ya Kanjeng Nabi. Taman delok wae kul huwallahu ahad saja dua rujuke ning ndi. Yo ning Allah lan di marjek ning arep ra. Bocah kok ngaji ra khatam. Nah Allah mbek Rasul ora butuh marjek. Ya suwung ora ora dhewe napa? Wong adomir fit domir ku ning ati. Ngono ora usah ro-roan pokoke. Jadi misalnya kalau kue kesem-sem mbek cawe itu, terus kue ujung-ujung muni dia itu ya maksudnya balik sing mbok sem-sem ora usah rujuk, wong ya ora karepe tentang cah iku muni dia itu. Mulane kabeh Allah ning gone wali-wali mau disebut hu. Mulane ana toreko satoria iku wiridane hu. Manane fa'lam annahu la ilaha illallah. La hu iku dhamir sa'an rujuke ning Allah. Oleh muni ra Allah tapi hu. Lha disebut faus ribat makna domiris sani wong sing wis parek pangeran iku wis atine campur be domir san domir sing balik ning Allah Subhanahu wa taala. Nang lapangan ning hafu. Lha iku putune mursyid Tarekat Sakarya ono sing kanca kula akad. Wali kuwi protes bae. Padahal putu kandung. Bapak kula tak mbahku ape mati, orang menilai kok muni hafu. Putu kok eleke ngono. Wah, iku mbahmu ora bareng tak terang. Wah, getun. Getun ngenyek bae maksudnya. Ya Allah. Kulo mboten derek Tarekat, tapi kulo pengagum Tarekat. Kulo nggih ngertos Qadiriyah, Naqsyabandiyah, macam-macam. Iki gadah kitab. Kulo kan mboten mantes dadi mursyid, itu kan bakat-bakatan. Tapi kulo hormat sekali. Tapi di antara Tarekat Satorian wiridane jen hu. Iki maknane hu sangka dhamir sya'an ning ayat fa'lam annahu la ilaha illallah. Wis dimaksud kitab Imri dan fa usyribat makna dhamir sya'an. Wong-wong apik iku dhamir sya'an wis menyatu dengan dirinya sehingga ora keweca muni Allah isane muni apa hu. Iku jenenge fa usyribat makna dhamir sya'an. Jadi dhamir iku dhamir sya'an iku dhamir al-mufassar bi jumlatin badal. Tapi iku ora penting, pokoke pentinge iku angger Allah Rasul apa-apa ora butuh marjek mergo Quran iku lakone ya Kanjeng Nabi. Mare aja protes miliko iki piye domir ora ana marjeke. Ora usah ngono, ora marjek-marjek. Ana Quran iku lakone Kanjeng kaya nompo kecangkeman. Senengane kok protes no. Fi min liqai saking ketemune Nabi Musa ning Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa qatil taqoya lan teman-teman wis tau ketemu sapa Musa lan Nabi Muhammad Lailatul Isra ing dalam begine dina napa Isra. Ya ora protes. Kan gak ono cerita Isra ning ati. Ora ono piye iki juz 21 surat Isra wis kliwat juz 15 ora ono. Sudah hafal Quran cangkeman. Lah ya iki juz piro iki? Piro iki, Pak? Selikorin. Isra juz piro? Berarti wis tau dibakas lho. Oh, nek sudah nyimpen pun wis. Wajah analan gawe ingsun ku ing Musa ambil kitab utawa gawe ing kitab Taurat. Maksudnya Musa tak jadikan sebagai petunjuk atau kitab Taurat tak jadikan sebagai petunjuk. Jadi Imam Suyuti ngeper wajah analan gawe ingsun ku ing Musa tegese Musa. Misale ki rujuk Musa gak gelem yo, ambil kitab utawa gawe ingsun ing kitab Taurat. Tak gawe
Dan ayo padha wae kitab Taurat diterangno Nabi Musa. Nabi Musa nerangno nganggo kitab Taurat. Sing bolak-balik yo. Maksudnya yo aneh ngono kok dibaleni. Kata-kata memang suci ku ya aneh, ngono kok dibaleni. Hutan kali nunjukno hadian sing nunjukno li Bani Israil maring Bani Israil. Wajahna lan gawe sapa ingsun nunggu setengah sangi Bani Israil tak gawe aimatan to aimatan ing pira-pira panutan ditah iki hamzah dan aimatan. Wa ibtali saniyati lan ganti hamzah sing kedua diganti ya ning ya apa aim mas bagian jero asama mboten aimah tapi napa? Aimah. Qadatan tegese tak dadekno dadi panutan. Ya duna kang nunjukno sapa aimah annasa ing Musa oleh nunjukno di amrina sebab aturan-aturan ingsun atau kelawan perintah kita ingsun. Lama sobaru semangsane gelem nglakoni sabar sapa Bani Israil. Maknanya sing tak dadekno imam tuh orang-orang sing prilakune sabar. Sabar ala dini mengatasi agamane wong akeh. Ngurmat agama ya sabar. Wa alal balai lan sabar nak entuk dalak min adun saking musuh wong akeh. Waktu lan ana sapa wong akeh di ayatina kan ayat-ayat kita adalah kang nunjukna ala kudratina ing atase kudrat kita wahdaniyatina lan keesaan kita. Iku yukinun ayat kita. Wa fi qira'atin siji qira'ah bi kasri lam lan kasri lam wa takhfifil mim lan takhfifil mim. Wa ja'alna minhum a'immatan yahduna bi amrina lima sobari. Dan sebagian qira'ah mboten lama sobari tapi napa? Lima sobari. Jadi mereka tak jadikan pemimpin lima krana arahe perkara, sobaru kang wis nglakoni sabar saka wong. Malah mikir-mikir asap barang malah pusing. Inna rabbaka satun pangeran sira wa ya rabbuka yasilu kumutusna sapa rabbuka bena antara wong akeh yaumul kiamat ing dina kiamat. Fima ing dalam perkara kang ana sapa wong akeh ing dalam maji aktalifuna padha persulayan sapa ladina min amri dini sanging urusan agama. Meniki kula khatam nggih pokoke niki anggap mawon ngaji niki mun hebat ya mergi pondok surat sajdah. Iki kula jenengan tiang-tiang sing mati sujud teng apa sepanang napa. Awalam ya diono tora nunjukno lagu maring wong akeh apa ngene kam ahlak tapi pirang-pirang wis musa insun ning kopling sang sedurunge wong akeh. Ayat tabayan ana tora dadi jelas liku fari makata. Maring pira-pira kafir Mekah apa ihlakuna oleh ngrusak kita kafiron ing perkara akeh utawa ing kampung akeh minal kuruni sang pira-pira generasi. Ail umami dikisi pira-pira umat iku film sabda pirane wong akeh. Yang sunah kang lumaku sapa umam halun, ail sunah halil lumaku sapa umam halun. Dadi hal min domire lalu sang domire lalu. Fi masakini min dalam panggonan-panggonane alladzina fi asfarihim ing dalam lunga-lungane ladina ila sami maring sambal khiri halan liyane sam fa tabiru mongko dadi sebab iso itibar sapa kafir-kafir Mekah. Inna fi dzalika sa'atan iku tetep ing dalam mengkono-mengkono kabeh ayatin ing ayat dilalatin wonten semoga dilalan dalalah sami kok anggere dalalah sami kali dadi petunjuk kabeh ala kudratina ing atase kudrat kita. Afala ismauna ana orang rungono sapa ngakeh sima atadaburin to sama atadaburin lan krungu sing ndadekno angen-angen wati adzin lan krungu sing ndadekno nampa-nampa nasihat. Awalam ya ana ta ora ngerti sapa ngakeh ana ing satemene ingsun apa nasuku giring ingsun ama ing banyu tak giring ila ardi maring bumi aljurusi kang garing. Mergo banyu kok laut diugahno pangeran, pas diugahno posisine cek dhuwur laut, terus digiring pangeran liwat angin tepat ke bumi-bumi yang membutuhkan apa air alia bisa ditekesengkan garing Allah tikang lanat kata kang ora ana tanduran iku mujud via ing dalam arti anu friju mongko dadi sebab ngetokno ingsun di sebab mak zar ana ing tanduran nah iso ana tanduran tak kulo ingkang mangan saking zar apa amuhum apa kewan-kewane ladina wa anfusum lan mereka awak dhewe alladzina afala yusiruna ana orang ngenangan sapa ngakeh hata iki fa lamuna mongko ngerti sapa ngakeh ana sak temene ingsun nakdiru kuasa ingsun ala yadim adati ing ngatasi balekno wong wa yaquluna padha ngucap sapa kufar lil mukminina maring pira-pira mukmin ngucap ngene mata iku kapan hadal fathu ta ikilah kemenangan dinana antarané kita bina kumantarane sira kabeh ing kuntum lamun ana sira kabeh sadikina bener kabeh kul ngucap sira Muhammad yaumal fathi ing dalam anane kebuka manane kebuka fi inzalil adabi kelawan nurono adab siksa bihim lan kufar layan fa'ura manfaati alladzina ing wa kafaru kang kafir sapa ladina ko imane wong akeh walagum lan ora ana te wong akeh yung guruna yuten kei tempo sapa wong akeh yumhaluna tekse dikei tempo sapa wong akeh ana kiye sing maca yumhalun sambil mergo Al-Qur'an itu dua kali diulang famahilil kafirina amhilhum berarti kalau mahil berarti yumhalun nah amhil berarti napa yumhalun itobaten dikei tempo sapa ngakeh itobaten ora tobat au maktiratin utawa ngekei alasan terus ngaten nggih kula saking dalam gadah niat nerangno niki pun niku kula niat kula kan saniki dinten. Nah, kula niku pun sekitar 3 tahun lebih. Langkung mungkin lebih. Niku nyari
kitab-kitab sing nerangno fadhil itu sujud. Sing utamanipun nggih kitab Ithaf. Kitab Ithaf itu sarahipun kitab Ihya. Kula nu bolak-balik matur ngeten di mana-mana. Nak nyejarano wong saleh iku sing ngomong yo wong saleh. Senajan to ngomong ora saleh itu yo kadang ono bener, tapi nak iso nyejarano wong saleh iku sing ngendikan nggih tiyang. Misalnya contoh gampang ngeten. Orang nyifati Rasulullah itu kalau orang-orang tertentu yang senang pemerintahan, Nabi itu jadi presiden Medina. Terus yang senang militer jadi Nabi itu panglima negara. Yang senang dagang Nabi itu pedagang ulung cakap. Pokoknya kena riwayatnya Antonio Safi'i Nabi pedagang. Mau nak sing ahli militer Nabi itu panglima terus. Nak sing politikus Nabi itu presiden Medina. Mau nak sing tukang perjanjian Nabi itu yang bikin piagam. Jadi semua ini sauni ini sekali orang bersoleh ini hati-hati insyaallah ya. Di senajan untuk bener ya kadang pas, kadang nyerempet, kadang rontok. Pokoknya sementing husnudzon niati udah nopo saya. Tapi saya pastikan dan ini mujma' alaih. Saya ulang lagi. Saya pastikan dan ini mujma' alaih. Saya ulang lagi ya. Saya pastikan dan ini mujma' alaih. Enggak mungkin ulama menentang. Ciri khas seorang nabi dan orang mukmin dan orang soleh itu sujud. Sehingga ada surat nopo saja. Karena sujud ini yang kita bawa ila yaumil qiyamah. Sombeng, kowe iku ora dihisab pangeran perkara dekat presiden apa ndak, dekat menjaman ndak. Ukurane pangeranmu, badukmu iku tau sujud tau. Sujude iku legal ta ilegal. Kanggo carane ulama, kanggo carane kok sing ngono ning Quran si ma'in fi wujuhihim min athari. Kan kalau suwon jenengan kok coba bangga mergo partai politik menang mboten. Itu yo variasi urip juga kemenangan. Banggalah dengan posu. Lalu kula niku bolak-balik matur. Saya senang Habib saya itu bukan hanya karena beliau Habib. Oke, karena itu saya senang karena dzurriyyah Rasulullah. Tapi lebih dari itu karena beliau itu melantungkan syair-syairnya orang-orang sufi dulu. Saya itu punya dokumen banyak Diwan Syafi'i, syairnya orang-orang soleh dulu. Itu termasuk yang alhamdulillah dipopulerkan oleh Habib saya. Misalnya begini ya, beliau nyifati Nabi itu kelihatan sekali kalau itu masih orisinil. Yaitu yang saya ulang-ulang lagi, misalnya dalam lagu itu laula kaya zinatal wujudi mato kaisi wala wujud itu wala taronam tufi sholati wala ruku'i wala sujudi. Andaikan tidak ajaranmu ya Rasulullah, saya itu tidak pernah nyanyi-nyanyi. Taronom itu nyanyi-nyanyi kecil. Saya tidak pernah mengasiki saat sujud. Jadi dulu yang namanya sahabat para wali itu mengenang ajarannya Nabi apa? Ajaran di mana kita menjadi asyik dengan apa? Sujud. Sekarang enggak, Nabi itu diceritakan partai politik itu kemenangan politiknya saja. Dan itu menjadi kemerungsung. Tapi itu baik, bagaimanapun kita juga agak siap jadi orang Myanmar, orang mana itu yang kemarin? Mana itu yang orang Myanmar yang usir orang mana? Oh ini ya. Karena kalau kita kalah secara politik ya repot juga diusir-usir. Ya itu harus support banyak partai politik Islam. Tidak ada orang ngaji diusir, orang sholat diusir. Kadang tidak ada masjid disimbang duit sosial, kan macam-macam. Bulat-bulat sidik tapi sementing aman, no? Tapi sebetulnya yang lebih dari itu kita harus bangga. Dengan yang namanya sujud itu harus bangga. Sampai diistilahkan apa? Laula kaya zinatal wujudi maqo ba'isi wala wujudi wala tarannam turbo fi sholati wala ruku'i. Andaikan tidak ajaranmu ya Rasulullah, saya ini tidak pernah menikmati sujud dan tidak pernah menikmati rukuk. Jadi saat saya sujud itu sekedar kue metek anggota itu buatan, harus ada taronnom, harus ada kenikmatan yang luar biasa. Karena sujud ini yang menjadikan kita nanti di surga. Sujud ini yang menjadikan kita layak masuk surga. Sujud ini pula yang menjadikan kita sah disebut umat Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ciri utama umat Nabi adalah kemenangan politik atau kemenangan dunia, tapi tarohum rukkaan sujud. Umat yang kamu lihat sebagai yang rukuk, sebagai yang sujud. Artinya apa? Kalau Nabi yang soleh diriwayatkan orang soleh, pasti riwayatnya tentang sujud, tentang rukuk. Paham ya? Barang Nabi diriwayatkan LSM sing liberal. Nabi itu tokoh yang menerima semua pihak. Diceritakan Nabi berjanjian dengan orang kafir, kerjasama dengan orang kafir. Lho kok untuk dalil? Untuk kondi wae. Apa ada yang menakut semua ngalim merah rom kok untuk kondi. Aku kadang heran. Kadang takok kowe wong. Iku kitab no. Mbok kesukulo ya jae bar. Kok aku kitabku ya sak foto-foto kok ana. Kok sing kitab cilik kok.
Ini penting saya utarakan. Mulai kula teng dunya, kula nggih di bojo, nggih syukur, di anak nggih syukur. Tapi aku paling syukur kalau kita ditakdir nopo. Maka itu yang identitas kita. Ya ayyuhalladzina amanu ruk'u wasjudu wa'budu rabbakum. Kena iman tenan ciri utamane rukuk, ciri utamane. Saat ini mboten. Orang itu tidak nikmati rukuk dan sujud. Bedino sholat tetap ngeluh, di duwe utangnya ada. Mestinya ketika nganggap sujud itu segala-galanya, ditakdir sujud itu senangnya bukan Nabi itu tidak nyifati sujud, sangat senangnya. Hatta takuna sajdatul wahidah khairan minad dunya wa ma fiha. Sehingga satu sujud lebih baik dari dunia dan seisi. Coba sekarang, nanti kamu di akhirat, identitas kamu yang menjadi sah masuk surga itu hanya sujud saja. Tapi kita sujud itu biasa, seakan-akan tidak nikmat Allah yang luar biasa untuk duit. Ini kan markah itu, entah oleh markah itu. Ini apa-apaan? Kan aneh, Allah mengatakan sujud itu spesial, kemudian kita nyifati sujud dari yang biasa. Aneh. Berarti kamu mensifati sesuatu tidak dengan sifat yang diberikan Allah dan Allah mensifati sujud itu luar biasa. Lalu kalau sholat itu senang makmum, kalau sujud itu nikmat. Ya sujud itu biasanya ini. Mulai kalau yakin, di antara barokahnya Habib saya itu karena melanturkan beberapa syair yang itu mudah itu dibuka lama sujud. Kayak tadi. Laula kaya zinatal wujudi matoba aisyi wala wujudi wala taronnam tufi sholati wala ruku'i wala sujudi. Taronnam itu nyanyi-nyanyi kecil. Mana orang sekedar, ya tentu tidak nyanyi. Orang sudah duta sujud boten. Maksudnya menikmati taronnam itu. Orang itu sujud perucat gak jelas. Masyaallah, ya kok durut. Orang itu heran. Itu tenang coba. Sekarang sampai lihat surat Fatah yang di akhir. Sifat umatnya Nabi itu apa? Tarohum rukkaan sujud. Orang-orang yang kalau kamu melihat aktivitasnya itu rukkaan, melakukan rukuk sujud. Memang kita punya ambisi politik menguasai Indonesia apa? Enggak apa-apa. Itu tapi setelah rukuk dan sujud. Bahkan kalaupun kita berpolitik demi supaya rukuk enggak dilarang, sujud semua porosnya demi nopo sujud. Lalu surat Iqra dimulai dan ditutup dengan wasjud. Sekarang enggak. Oh, umat Nabi ngomong fardhu itu sujud itu pelo bisu. Ngomong fardhu itu sujud itu saya iso. Padahal sujud ini yang identitas kita. Kita masuk surga itu karena bahkan ketika kita masuk neraka, itu neraka sing rawani iku walam takulin nar ataros sujud. Neraka itu tidak berani makan bekas-bekasnya. Kayak apa kalau yang sujud itu batuk kamu, tangan kamu, dengkul kamu, terus berarti kamu, fisik kamu. Mana sujud? Nah kalau pakai sujud itu kan sementing anggota itu nempel. Jadi kuno al-jabha, wal yaden, warubaten, wal qadamen. Berarti itu kan batuk sitok, kira kan telapak loro, dengkul loro, terus apa? Delamaan sikil loro. Kemudian ulama ada mengatakan harus ma'atahamulin yasir, sedikit ditekan. Ukurannya nganti ngecap ora roh, pokoknya ini ukurannya itu ditekan apa? Sedikit, oke. Tapi sebetulnya kalau kamu fair, itu hanya syarat cara fikih. Nah cara Kanjeng Nabi zaman Sugeng nggak sujud nanti gitu kan. Kalau ini apa? Ya Allah sajadalah kawatsi, wa sam'i, wa basori, wa mukhri, wa azmi, wa sya'ri, wa mastaqallat bihi qadami. Nabi nak sujud, ya Allah, jasad saya ini sujud kepada Engkau. Disebut semua. Sya'ri rambut saya, asbi sumsum saya. Sajadalah kawatsi, wa sam'i karwan ya. Wa basori, wa mukhri sumsum saya, wa asbi sendi-sendi saya, wa sya'ri rambut. Iku nunjuk nona iso ke sujud itu. Lalu kalau suwun itu pentingnya wong soleh di sejarah wong nopo. Para habaib sing soleh-soleh ulangnya sejarah Nabi itu sejarah bahwa Nabi itu Allah kaya zinatal wujudi matoba aisyi wala wujudi. Mana umpama ora didikane jenengan urip ku ora ana gunane. Matoba aisyi urip ku ora ana gunane. Ora ana iblis. Wala wujudi wujudku ya ana gunane. Kenapa ora ana gunane? Mergo kula wis wala taron nam tufi sholati wala ruku'i wala sujud. Tapi kowe ora perlu alim paham kok ini ora perlu. Wes sampeyan joget tok las rapopo. Sementing aja wis ra paham malah ngarang-ngarangno bid'ah. Ucap kok kecangkemane.
Tapi kalau pastikan, tapi nanti kalau orang soleh gak diriwayatkan orang soleh, sing dilihat ya sisi-sisi yang tidak khasnya kesalahan itu. Harus saja misalnya gini, Mbak Hamid Pasuruan soleh, Mbak Mun soleh, Mbak Dola Barwani soleh, di sejarah orang rapati soleh, tamu nih ada, diterima semua pihak. Mana uripe kepengen, mesti ngono lah nyejarah. Tapi nak sing sejarah orang soleh, keselah ketemu lah. Walim bisa maca kitab takrib, istiqomah maca ihya. Ya kula ora kenal Mbah Hamid, ngono misalane Mbah kula. Santri-santrine sing saleh nyetan, Mbah Hamid wis ora tau karek iku salat tahajud, nak Tuhan ning kene, senengane maca burda. Bapak tenangane senengane dijak ning kamar, dijak ngaji tafsir. Ya mesti seputar kesalehan. Diceritakno wong rapati saleh kebesaran, pamune wae. Wong beruang loro pejabat, sapa wae. Wae top matane tamune. Ngono ayo presiden, menteri, gubernur tamunya artis yo kamu nih. Makanya kalau kepengen besok sejarahnya orang soleh itu orang soleh harus ikut ngomong biar tahu sejarah khasnya antar orang apa. Termasuk tadi nyifati Nabi itu laula tanwa ya zinatal wujudi ma toba aisi wala wujudi wala taron amdu fi sholati wala ruku'i. Anak kula Hasan tasbihah terus anak kula sing cilik jenenge Milan. Niku kula kan ngapal sak nagum Imam Syafi'i. Padahal iki ahli ya alhamdulillah berapa. Imam Syafi'i itu memaksa Imam Syafi'i mau ahli fikih kok sampeyan niku mboten. Dia yo ahli tasawuf ahli hadits. Niku naguman sing kula kan ngapal niku Imam Syafi'i niku. Laqad manan ta'ala qalbi bi ma'rifatin bi annaka Allahul ala'i wal qudusi. Wa ma taqallabtu min naumi wa fi sinati illa wa dzikruka bainan nafsi wan nafasi. Ya Allah, sungguh nikmat Engkau itu besar karena Engkau memberikan aku satu kenikmatan. Di mana kenikmatan itu saya tahu bahwa Engkau adalah Dzul Ala'i wal Qudusi, zat pemberi nikmat dan yang suci. Wa ma taqallabtu min naumi wa fi sinati. Kula niku turu ora tau mau amale awak. Ora tau mau corong Jawa. Illa wa dzikruka bainan nafsi wan nafasi. Kecuali saya ingat Engkau di antara nafas-nafasku ini. Orang soleh meriwayatkan kesalahan dari wa ma taqallabtu min naumi wa fi sinati illa wa dzikruka bainan nafsi wan nafas. Jadi tapi enggak, sekarang agama itu diceritakan orang-orang yang gila politik, gila kekuasaan. Kita harus kuat. Ya bagus, kita juga enggak ingin ngalami kayak Rohingya, paham ya? Makanya yang soleh-soleh pun jangan anti politik, goblok dan anti politik. Gobloknya tadi, gue misalnya amal politik sing kuasa orang-orang non muslim tahun fase bersolat dilarang, kajian dilarang. Lo tenang, kalau ketua partai-partai politik cara kan itu pulau bukan dia biar gunanya. Tapi nak peniman tadi lo membodoh ini bolak balik. Tapi kita harus hormat dia menjadikan Islam itu di Indonesia gak dilarang-larang, gak dikuyo-kuyo karena penguasanya adalah orang apa? Tapi gue coba imani teman-teman bodoh ini yo. Bolak balik bos fataim, terarah. Makanya ini penting sekali. Makanya saya kemarin itu senang banget sampai surat Sajdah. Ngaji kita adalah diterbit sampai surat apa? Sajdah. Di mana surat ini mengatakan innama yu'minu bi ayatinal ladzina idza dzukira biha kharru sujada. Orang-orang mukmin sejati adalah orang ketika dibacakan ayat Allah itu langsung apa? Tentu sujud ini bisa sujud fisik kayak kita pas sholat, termasuk bisa sujud pikiran, sujud hati, sujud mati. Lalu kan Nabi kadang-kadang nak sujud itu orang mau muni subhana rabbiyal a'la dan apa sajadalah wajhi wa sam'i wa basari wa mukhi wa afi wa sya'ri wa mastaqallat bihi qad. Jadi rambut itu disebut karena rambut kita ini juga hidup. Wong iso modot, paham kan? Iso kriting barang. Kowe iku bali lho nek sujud mergo. Nabi ku pirsa sujude napa? Rambut. Paham? Tapi kita sujud ya Allah, meneh traweh sing ono 10 menit. Iku kadang. Iku hakikat ngawur. Mbok gedhingi kok kiai, mbok dukun apa-apa. Tapi wong sing makome ngene iku nek iso sujud dadi imam. Kalau nanti wonten cerita teng daerah kula, wong saleh alim dadi imam. Imam Jumatan. Bareng sujud wali. Wah, ada wong menteri itu diarani mati, ra mati. Akhire muridnya ndudul kok, Mbah sampun. Batal sak Jumatan. Semenjak itu dia mengundurkan diri dari imam. Tapi gue kan gak ngarah sujud kan. Ada wong tak sholat, itu jangan gue makome sinten, wong khawas. Ini sarah pulau tiang-tiang nak sholat ini imami yang nganggo makom sing adina.
dindekno makom. Lah engko nak pas bengi-bengi tahajud nganggo makom kelas A. Kali salat iku wis lali. Masyhur. Sama tak critani salate Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi nak salat. Kanjeng Nabi nak salat tuh Aisyah turu ning ngarepe. Yo matang-matang. Ayo Aisyah. Mulai berbelak matur, Nabi ora digon salat kok kuwi ora. Nah kuwi kan digon salat tapi ora tau salat. Nabi ki sing digon salat. Gon turune gon sare ku digon salat. Aisyah sare teng mriki. Masyhur riwayat hadis iki kok. Jare Aisyah. Oh Nabi nak adeg suwe tak sembujut sikil kok tak selonjorno. Mergo Nabi nak sujud apa nak adeg iku. Mau minimal 200 ayat. Kulhu mau berapa? 200. Ngono cek nuwanis. Fama maro min ayati azabin intas ta'adha minhu wala maro bi ayati maghfiratin illa astaghfar wa ma maro bi ayati tasbihin illa sabbah wala bi ayati tahmidin illa hamada wala bi ayati takbirin illa kabbar. Setiap lewat ayat tasbih dia baca tasbih, setiap lewat ayat istighfar dia membaca dan salib sabbihisma rabbikal a'la subhanallah subhanaka ya Allah. Mau pas maca ayat intu adzibhum fa inna ibadu ya Allah lakal hamdu wa lakal mulku ya Allah wa ma'fuan mu'wan. Jadi Aisyah ngerti paling suwe tak todoro sikil. Barang kok ape sujud lagi sikilku tak tarik, tak pengkeretno. Mulane jare ka'annahu lam ya'rif naqat. Nabi itu ketika ndak salat itu teman kita. Tapi nek wis salat seakan-akan ndak kenal kita. Sampai sahabat itu bingung, Nabi be salat ning masjid. Sahabat nyun sewu sing sok kenal sok parek. Nabi itu ya talawan, wajahnya rubah kabeh. Karena ulam ya'rif Nabi itu tidak kenal kita kalau mau sholat. Saking haibahnya mau sowan Allah Subhanahu. Tapi setelah sholat baru Nabi happy. Dan Nabi itu rindu sholat. Masyhur Nabi kalau banyak masalah itu sampai takut-takut Aisyah. Ya Aisyah Bilal kok gak rene-rene. Pasti komat atau ada. Ketika Bilal teko, sopan ya Bilal arifna bis sholat, arifna bis sholat. Masyhur. Arif ngeke istirahat atau siro Bilal nak kita bis. Ayo Bilal aku nak istirahat no nganggo sholat. Jadi Nabi yang berfroh dunia sumpah. Ibu istirahatnya ibu. Mulai sebut wakur rotu aini bis sholat. Tenangi hatiku. Nah kok terus dia umat aja medi dua itu umat kok. Ya umat sing kumat. Ya sih ucapan umat sing umat. Lah ya meskipun dia iso nglakoni tapi tak cerita. Nek wong saleh iku disejarahno wong saleh. Beri cek sambung. Dan saya kira Rasulullah itu Sayyidus Sholihin. Sayyidus Sholihin yang diceritakan Al-Quran sifatnya umat itu tarohum rukaan sujud. Saya kira umat sifatnya tarohum yatubunal mal wa yatubunal gadawagana yatubunal jawar riasa. Jadi sebenarnya cara umpama Quran kok iso dikarang sifatnya orang tarohum rukaan sujud. Sifat umatnya ngalor itu golek duwe. Kuwi seneng disifatnya. Gak seneng. Tapi kalau suwon ngaji surat sajidah ini, pulau mau pantas. Untuk Pak Romanto tak nulis sapi. Berkesyukuran surat nopo. Tapi kok kue syukur perkara sapi ku ya. Mana rasa? Kau ngaji kok syukur perkara nyembelih apa? Mana rasa? Kalau khatam kayak gampe disyukuri. Nanti saya kira disyukuri. Tangan kan ya bener disyukuri. Dan disyukuri mereka khatam hitam. Orang perkara nyembelih. Tapi insyaallah kuat aslinya. Kamu udah potong sama nasi urunan 5.000 cukup. Bener sapi kurung. Atau sapi yang kesemper. Tapi kalau suwon, melalui kalau suwon, ojo geman mengabdikan sejarah versi wong soleh. Masuk versi ya tiang-tiang soleh. Saking kalangan habaib, saking kalangan ulama. Pokoknya tiang-tiang apa? Soleh itu khas. Cara seneng Nabi itu khas. Woi soal nifati Nabi kayak tadi, laula kaya zinatal wujudi mato ba'isi wala wujudi wala taron namdu fi sholati. Jajal, tadi Nabi versi wong-wong politikus malah diseru. Nabi itu pemersatu pan Arab. Dulu Arab itu gini-gini. Selatan Nabi, iku yo sifatnya Nabi. Tapi kalau omong ngomong no, kue sujud era iso ngomong dok di. Pertama ikro turun ya wajib. Itu variasi-variasi setelah ada kekuatan politik, kalau variasi-variasi sifat-sifat Nabi yang datang kemudian. Ya, tapi sifat permanennya ya wasjud. Paham maksudnya? Paham tenang toh? Paham, alhamdulillah. Soalnya nak kita paham, ibu paham. Kenyalan no guru, kenyalan no guru gitu. Pokoknya yang surat Fatah ya, saya kasih nama. Tarohum rukaan sujud.
Wala jumlah orang nate wong akeh yung darurat dikai tempo sapa wong akeh. Yum haluna tegese dikai tempo sapa wong akeh li taubatin karo tobat au ma'diratin utawa ngekeki alasan. Fa'arid mongko mengo sira anu sanging kufar wan tajul lan ngenteni sira. Misale inzalal azab yang turun siksa bimiklan kufar. Innahum satana wong kafir yo muntaziruna ngenteni sapa wong kafir. Bika ing sira wong kafir ngenteni misale hadis samoten ing terjadine kematian atau anyare kematian auqaten utawa terjadine pembunuhan. Kanjeng Nabi yang ngenteni terjadinya adab ning wong kafir, tapi wong kafir yang ngenteni arep-arep Nabi kena masalah. Nak Nabi kena masalah pas tarihuna mongko iso istirahat sapa wong kafir minggal sang isi. Jadi intine ngene, kowe kok seneng wong kafir upi, wong kafir ngenteni kowe duwe masalah kok seneng. Ya, mereka berharap kita punya problem gitu. Walau tawi iki qabla amri setunggal perintah bi kita lin lan merangi wong kafir. Subhanallah wa bihamdihi adada qawlihi wa rizqi وزير على عرشه وامتدى كلماته سبحانه وبحمده وزير على عرشه وامتدى كلماته